to yo kan resikone kuwi kok dadak. Iya kok tak wehne kok percaya apa. Iya kene ngadep rene karo joget ya. Yo. Lah vitamin nggih. Ngambungi manut kendangan lho ya. Ya bung. Kok tapi itu keren gendang Rita. Yo. Sumpah janji arep sehidup semati mulai ngambung tekan ngopi. Yo bae dulu. Ora padha. Ayo Mas iki terakhir gak ngambung duit hangus. Ora